Assalamualaikum kanca-kanca. Sakniki sinau carane njaga resik ing awak. Nah, kepiye carane njaga? Nah, yen awak ora dijaga karesikane bisa dadi penyakit. Nah, isih kelingan napa wae larane awak? Yo, coba dieling-eling meneh larane awak. Ana dadane sesek, irunge pilek, kupinge pengang, wetenge mules, untune kanca-kanca, sirahe mumet, mripate bruwet, gulune cengeng, benjut. Supaya ora dadi penyakit, kudu njaga karesikane awak. Nek awake resik, awake ya kepiye carane njaga keresikane awak? Siji, wijik utawa wisuh cuci tangan, ngethoki kuku atau memotong kuku, adus kramas, mandi kramas, sikatan atau gosok gigi. Nah, potong rambut nek rambute wis dawa. Nah, khusus sik lanang nek wis dawa dipotong supaya rapi. Nek sing wedok piye? Nek sing wedok dikucir, dijungkati, disisir. Nah, iku mau cara sing iso ditindakake supaya awak resik lan sehat. Nah, tugase rencang-rencang kanca-kanca, tulisna cara njaga awak ing ngisor iki sing padha karo gambare kira-kira apa wae ya. Nah, iki ana 5 cara njaga resik ing awak. Nah, mengke ditulis ning buku. Apa wae cara njaga awak dan tetap resik, tetap sehat. Nah, iku mau materine, wacanane cara njaga awak ben tetap resik, tetap sehat lan tugase. Nah, monggo kanca-kanca mengko digarap nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.